budal metu teko omah. Wis budal renang isu-isu iku lho wis njaluk renang. Ono ae sing dijaluk lagi. Ya wis gak apa-apa. Mumpung arek durung budal ya. Dituruti. Wis narono. Kapan maneh ya. Iya, sawonen gak nglani nek renang. Ah, banyu wis talang. Yo tas nek rupanya ini sawonen. Iki murah ya. Renang sing dawa. Mandian 3 wulan. Masuke iki sak wong 5.000. Ya tapi suniku pemandian dan kene iki yo enek kantine total macem-macem niku. Murah kaya wan. Mi yo mek 8.000 standar lah. Jajanan niku yo 1.000-an. ST yo sik 3.000. Pokoke murah. Ah, iki Akila mari renang-renang ya. Mestine. Lesu. Jadi wis mie ngombe es wis mari renang terus lanjut iki aku ape ning wong dodolan maisan iki arep ndelek maisan arep ganti maisan iki ya wis lebih arep tok kabeh wis padha ngene lagi wis terakhir dhewe ngene nah iki wis tutup iki macem-macem ning kene ya ono sing rego 250 ono sing 350 ono sing 450 wis pokoke macem-macem regane kari mele-mele kari nari duwike pengen sing model piye model wae wis pokoke iki arep digawe ganti maisan bapake Akila nah iki Nggih. Nggih. Pinten? Dalem? Sedati. Kumiter. Nggih, niku ditutup. Apa sih? Enten iki? 350. Sing dikil. Iki ambek iki lho. Iki apa men? 350 iki 250. Niku ponakan. Nggih. Sing kok ngene. Dan terpilih yang ini. Sing iki ya, Kil. Iya. Tapi iki, Mbak. Nggih. Pinten nganten niku? Niku awis. Niku biasanya ngajene 600. Oh. Tapi kok tambah 200. Nggih. Ada sing tak berbunga kulit. Nggih. Nomor kula sampe catet ya. Wis mari mele-mele wis cocokan rego terus marono aku mampir ning makam ziarah ning bapake Akila. Nah ning kene makam iku arep ganti maisan. Iki makam Mbae Akila, Mbak Buyut Akila sing wis mari aku ya wis balik mulai ke Mangis Tahlilan Ciluk terus arep ning acara kumpulan